warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwase-wasaning Gusti ingkang ngababar kabagyan, katentreman, kaluhuran. Mugi tansah kajiwa, kasarira dumateng panjenengan sedaya sakula waratin sagung dumadi. Nuwun dumateng para alim ulama ingkang hanggung kula reng sagung fatwanipun. Para sepuh pinisepuh ingkang dahat pinundipun. Nuwun nggih ingkang milya panjenenganipun Bapak Watana Ibu Hamidah minangka ingkang hamengga gati. Boten kata numpen dumateng para kadang tenaga saking keluarga sandiwara barongan ngesti budaya ingkang wijil saking tlatah Prambatan Lor Kecamatan Kaliung Kabupaten Kudus ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Dimas Munir Jaya. Ugi para lenggah kakung semowono putri ingkang pantes nampi pakurmatan. Alhamdulillah ing titik-kalenggan pargian punika saged nyawiji mangayu bagya wontenipun adicara tasakuran walimatul hitan. Putra saking panjenengan hamengga ati nuwun inggih Kenang Bagus Dani Fayati Yahmat. Mugi anggenipun samangke titiari malem Rebu badhe nglampahi hitan lumampah kanthi lancar wilujeng slamet kalih rubeda nering wika. Kapara dadosaken putra ingkang soleh pinaringan ninggal dangan wangsul malih wonten dampar kula. Mengko kating titik kalenggan partian siang punika Bapak Watana Ibu Hamidah netepi adating tanah Pluja badhe nglukar Sukerta putri putranipun Kang Nandang Sukerta Kedhini Kedhana. Mugi salring gati para madya wasana rahayu nering wikara. Kabucal Sukertanipun dadosaken putri putra ingkang suci boten gadah sengkala punapa-punapa. Pinaringan panjang umur pantakwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun para rawuh, para lenggah kakung sumawana putri. Sasampunipun panjenengan sami diaturi pasugata taribun dan barungan ingkang kasalirani para seniman muda ngesti budaya. Titi wancinipun kula sakadang sinampiran jajiban saking Kang Hamengku Gati. Anetepi adicara pangruwatan wonten ing papan pahargyan punika. Kepareng kula paring nama Raden Pedho. Dening sisian kula sanggar pamujan Raden Tembemparing Yasmo. Titi arisnen legi kula aturi tumuju sang ngandhaping tratak rambat Jinaturata. Kajawi ngudarasa ugi wonten udakara wigati kang bakal kula aturaken kelawan sisian kula. Dening titik kalenggan pargian punika sajak dereng saged jemenengipun Raden tembem wonten ing papan pahargyan. Mbok menawi kanthi kairing para pradangga ingkang sampun sumadya papan pahargyan semenika jumenengipun Raden tembem wonten ing kalodhangan pahargyan punika.
Bel. Danem. Ya iki dina kaya ora padatan kasunyatan sliramu tak antu-antu apa kang dadi tumekamu ning papan pahargyan. Leres. Ora kaliya mung iki dina kejaba ngudarasa jroning atiku kang mutamba kangen ning jroning ati. Ing kasunyatan iki dina ana udakara wigati kang bakal tak aturake kelawan sliramu. Iki dina aku pikantuk cecala yen to awak dhewe ngono kudu madheg adicara pangruwatan netepi adating tanah bojo. Mula saka iku iki dina sliramu tak aturi jumeneng papan pahargyan ora kaliya angestrene apa kang dadi wigati adicara uga aku njaluk wawan rembugmu yen to iki dina aku bakal nampa jejeban pangadeg adicara pangruwatan. Ngaten nggih. Kula nggih matur nuwun sanget amargi panjenengan sampun pitados dhateng ingkang garwa. Kaya mangke. Ngeten lho Kakang. Kepiye? Yen to panjenengan badhe maringi pitulungan dhateng sanes menika malih babagan pangruwatan. Panjenengan menika babagan kawula lak sampun mboten nguciwani to. Kaya mangke. Nanging panjenengan menika dalah kula tasih muda taruna derek pas. Yen to panjenengan badhe nglampahi adicara ruwatan. Banjur Mila menika Kakang, panjenengan kedah slamor laku jumbuhake kahanan ana ing tanah Jawa. Menika lak wonten to tiyang sepuh ingkang kakung yen ing Jawa karan apa? sinebut kaki. Lah yen wadon. Nini wis sak mestine. Lah niku to ingkang kula kajengaken. Aturmu kaya mangkono mbuka ing pamikiranku nampa jejibahan lamur laku kahanan iki dina awak dhewe kudu kasunyatan kasembat. Mula saka iku rene iki dina sliramu atur kaya mangkono awak dhewe ora sinebut Raden Penthul lan Raden Tembang maneh. Jumbuhake kahanan lamur laku ing iki dina sinampiran jejiban pangadeg adicara pangruwatan ganti jejuluk kaki legek alah ini legek. Kula sarujuk pinemu panjenengan karan kaki legek sonini legek. Nanging lho kaki, sak ngajengipun griya kok wonten prenjak ganter-ganter kok kaki. Sasmitaning yen to ana prenjak ganter-ganter ning tanah Plujo sak mestine bakal tamu tumuju sakjroning rompok awak dhewe. Coba dirantu sawetara amrih terwaca kang dadi wigati. Kabeh tak tunjuk kadang manam sakloron uga dadi kanca rowane lebih pesaku ya. Yen sakur jaga aja nganti lirwa sakedheping itu ini lebih. Bak kowe nganggonku upati pangupaja kanggo butuhane keluarga. Keselamatan anakmu saklon tak sampeno ning pundakmu. Yen aku meling marang sira. Sewaya-wayang sadurung rompot tak tinggal iki dina ana bebaya sliramu ora bisa mutasi. Kedruk lemah kaping tundang jengku krasa jroning ati bali tumuju sadurung rompot ini. Badhe kula estokaken kaki. Sewang-sewangan nandung selalu ini.
Digeret kaya sikilem. Sikilem kaya nek digeret, wah aku ora roh aku. Wis caplok ilang, Mbah. Ya Allah. Indah dulu indah. Ya. Sri Bathara Kala Klapsayuta. Ora teges aku lir apa kang dadi panjang kasunyatan aku njaluk sabyantu apa Saguh kaya mangkono rina lan wengi Sri Bathara Kala Klapsa takon jaga keselamatan daleme Bapa Watana Ibu Amidah. Yen tono nganti bebaya kang bakal ngridu saka lor. Tak bapak saka kidul balik ing wis saka wetan. Tak balik ing kang bakal tumama saka kidul. Tak balik ing kang ngridu saka kulon. Tak balik ing ulon. Papat wis adepe ateges Sri Bathara Kala Klapsa jaga keselamatane daleme Bapa Watana Ibu Amidah rina lan isor lan dhuwur pinayungan keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Raga kanthi lan nyawa kepanjingan sukma wujude seta loro cacahe pundra sapcak bakal tak pinangkan.
Lam.